Enak sih. Enak bi, kurang. Enak dong. Enak. Nah, Enak. boleh. Enak. Mancing akeh, kau ben lemu. Biarkan aku jadi. Kontak gitu mau tangi-tangi, ben ngono terus e. Nyempet, telat. Mangan suka putih. Mulai 14. Putihan. Wis kuwi dipangan, dimakan. Biasane yo ngono kuwi bareng kok ya. Kowe lawu apa, Bi? Mila. Jaluk. Nggak dhewe dan orang gawe susu kok cuk gawe barang. Jaluk. Wis kuwi wae. Salah mau kak. Salah mau kan masak pakai masak. Bisa dipasang.